hadis ngan Jabir bin Abdillah al-Ansori saking Jabir bin Abdillah al-Ansori. Sahabat Jabir niku kala ngendika sapa sahabat Jabir, karena metu takziah sapa kita sahabat ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam satane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem suci dina ila Sa'd bin Mu'adzin maring Sa'ad bin Mu'adz inna tuwfiya nalikane Sa'ad bin Mu'adz kuwi mau sedo kala lajeng ceritakan sahabat Jabir niku falamma sholat takalane wis rampung sholat ngalahi ngatasé Mu'adz sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa wudinga lan diselehake apa Mu'adz diselehake fi qabrihi ing dalam kuburane Mu'adz basuwiya lan den tutup ngalahi ngatasé kubur sabaha mongko terus maca tasbih sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fasabakna kita para sahabat padha nirokake tawilan kali suwe cuma kabaro nuli maca takbir Allahu Akbar sapa Kanjeng Rasul pakabarna mongko kita sahabat padha ngikuti le maca takbir Kanjeng Rasul. Lajeng wonten hadis sanes sing ngendikake yukabiru maca takbir wa yuhalilu lan maca tahlil wa yusabbihu lan maca tasbih. Kanjeng Nabi sak sampunipun kuburane saat niki dikurugi lajeng maos takbir, maos tahlil lan maos tasbih. Hadis niki nerangaken bilih Kanjeng Nabi niku nyontoni dhateng kita panjenengan, nyontoni dhateng kita panjenengan nek wonten jenazah pun dilebetke kuburan niku ditahlilke, diwacake takbir, wacake tasbih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwwata illa billahil azim. Wa qala ta'ala fi kitabil karim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak-bapak ingkang kawula hormati wabil khusus pengurus Takmir Mushola Al-Hidayah ingkang kawula mulyakaken, ibu-ibu ingkang kawula hormati, saha adik-adik sedaya ingkang kawula tresnani. Monggo sepindah kita mujahaken rawuh syukur dumateng asta dalem Gusti Allah ingkang sampun paring kita panjenengan sedaya kesehatan kewarasan sehingga kita panjenengan sedaya saged makempal wonten ing punika panggenan saperlu nglampahi sesarengan ibadah wonten ngarsanipun Gusti Allah. Shalawat wa salam monggo kita mujahaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawantu-wantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ajeng sapanganipun. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, kita panjenengan sedaya punika wonten masyarakat Indonesia punika menawi wonten pemakaman wonten jenazah dikubur kok terus ditahlilke niki wonten tuntunane napa boten, barang bid'ah napa boten. Nah niki kita mila dalu niki badhe bahas masalah niki. Niki wonten kitab Imam Ahmad Ibnu Hibban niki namine Musnad Imam Ahmad wonten jilid
23 halaman 158 niki wonten hadisipun Kanjeng Nabi ingkang nerangaken masalah punika. Nek ana jenazah dikubur kok terus nang kuburan ditahlilke, niki sing ngendikake niki Kanjeng Nabi kiambak. Sing marai utawa nuntunake Kanjeng Nabi kiambak. Wonten kitab Musnad Imam Ahmad kala wau disebataken hadis an Jabir bin Abdillah al-Ansori, saking Jabir bin Abdillah al-Ansori. Sahabat Jabir niku kala ngendika sapa sahabat Jabir, kharajna metu sapa kita niku sahabat kharajna metu takziah sapa kita sahabat ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam satane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem suci dina ila Sa'd bin Muadzin maring Sa'ad bin Muadz inna tuwfiya nalikane Sa'ad bin Muadz kuwi mau sedo. Sahabat Sa'ad bin Muadz iku sedo, terus Kanjeng Nabi lan para sahabat sami takziah. Niki dados sahabat saha Kanjeng Nabi niku takziah wonten gene Sa'ad bin Muadz, wonten gene sahabat Sa'ad bin Muadz. Kala lajeng nyritakaken sahabat Jabir niku, falamma sholat takalane wis rampung sholat ngalahi ngatasé para Muadz sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa wudinga lan disalahake apa Muadz, disalahake fi qabrihi ing dalam kuburane Muadz, basuwiya lan den tutup ngalahi ngatasé kubur. Niki Kanjeng Nabi lan para sahabat takziah wonten Sa'ad bin Muadz, terus nyolati sasampunipun Kanjeng Nabi nyolati jenazah niki wau, terus jenazah Sa'ad bin Muadz niki dipun lebetaken kuburan lan ditutup utawa diurugi. Niki sabaha mongko terus maca tasbih sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fasabahna kita para sahabat padha mirohake tawilan kali suwe sasampunipun dikubur jenazah niku wau, terus Kanjeng Rasul maos tasbih diikuti para sahabat lima tasbih suwe. Suma kabaro nuli maca takbir Allahu Akbar Allahu Akbar sapa Kanjeng Rasul, pakabarna mongko kita sahabat padha ngikuti le maca takbir Kanjeng Rasul. Lajeng wonten hadis sanes dingendikake wonten kitab Az-Zuhud, hadis riwayat Imam Hanad. Hadis riwayat Imam Hanad ingkang dipun sebataken wonten kitab Az-Zuhud halaman 215 ngantos dumugi 216. Niki teng riku wonten redaksi yukabiru maca takbir wa yuhalilu lan maca tahlil wa yusabihu lan maca tasbih. Kanjeng Nabi sak sampunipun kuburane Sa'ad niki dikurugi lajeng maos takbir, maos tahlil lan maos tasbih. Hadis niki nerangaken bilih Kanjeng Nabi niku nyontoni dhateng kita panjenengan, nyontoni dhateng kita panjenengan. Nek wonten jenazah pun dilebetke kuburan niku ditahlilke, diwacake takbir, wacake tasbih. Bisa jadi niku le maca teng kuburan, teng makbaro, bisa jadi le maos teng griya. Dadi wonten selamatan bar kesripan niku nggih derek dawuhipun Kanjeng Nabi punika. Wonten ing mriki sanatipun hadis niku disebataken hadis hasan. Hadis hasan niku hadis satu tingkat di bawah sahih. Jadi hukum bisa diambil dari hadis sahih dan hadis hasan, ketetapan hukum.
Mila mekaten nek wonten tiyang ingkang bar kubur kok ditahlilke nika mboten jeneng barang bid'ah. Nek aliran sing enggal-enggal ora apa-apa dianggep bid'ah, apa-apa dianggep ra tuntunane. Padahal wonten hadis niki dingendikake Kanjeng Nabi ya nuntunke kaya ngono mau. Meng piyambake niku nganggep hadis niki ora ditampa, ora sahih, ora hasan, dianggap hadis dhaif. Nek hadis dhaif kanggone piyambake ora gelem lakoni sebab ora cocok karo keyakinane dene. Niki zaman sakniki kathah tiyang ingkang gadah pendapat kados makaten. Mila kita panjenengan ingkang tasih ngugemi adat lawas, adat sing pun ditilanggalke para sesepuh pinesepuh niki monggo tetap kita pertahankan. Anggenipun sami nahlilke jenazah, ngabektine putra wayah dateng para sesepuh niku nek pun seda nggih namung ndongake. Idza mata ibnu Adam ing qatama ngamaluhu ila min salasatin. Nek anak putune Nabi Adam kuwi wis seda, kuwi kabeh ngamale terputus ing qatama amalu, sekabehane ngamal keputus. Kejaba mung perkara telu. Ya menika sedekah jariyah, sedekah sing dienggo manfaatake umum, kanggo kemanfaatan umum. Nggo bangun dalan, nggo bangun musala, nggo bangun masjid, nggo ngragati kehidupane jamaah, nggo biayani kehidupane musala, niki termasuk sedekah jariyah. Au ilmin yuntafa'u bi utawa duweni ilmu sing iso manfaati maring sepadha-padha, iso disebar luasake. Au ilmin yuntafa'u bi au waladin sholihin utawa duweni anak sing saleh, ya mulahu sing gelem ndongakake maring para pemuda. Niki kita nglampahi tahlil datang tiang utawa jenazah ingkang sampun dipun kubur niki termasuk awalidin sholihin ya mula, termasuk amalan sing mengalir ganjarane sing nomor 3 sak sampunipun dipun kubur jenazah awaladin sholihin ya telah duwe anak putu sing gelem ndongake para pepundhane, ndongake bapak ibu ndongake sesepuhe. Niki termasuk amal sing tetap mengalir ganjarane. Bila mekaten kawula ngaturaken hadis punika saperlu kagem delengan panjenengan sedaya. Nek jenengan sedaya nembe tahlil nang kuburan, nembe tahlil nang omah kok ana sing ngandhake kuwi barang bid'ah, niku awake dhewe wis duwe dasar, duwe tameh hadise Kanjeng Nabi sing dikatakan wonten kitab Musnad Imam Ahmad jilid 13 halaman 158. Poin duwe pedoman hadis. Nah wonten wong sing ngandhake niku barang bid'ah ora usah diayeli, ora usah dibantah. Sing penting awake dhewe jalan terus nonton mawon. Kok ndak dibantah dan malah ning marai padu, marai cegejegan. Dan ini neng niku awake dhewe ben yakin atine dan menika dasare awake dhewe nek tahlilan ngirim leluhur. Mekaten akhir anggen kawula ngaos mugi-mugi wonten manfaatipun. Niki mbok bilih wonten kirang sopan anggen kawula sowan kirang sopan nggih kula matur kula nyuwun pangapunten. Bila mengatakan saking kawula kula akhiri wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.